sampai ke tengah sakono. Atuh pamikir pun kakang gayu katen remane suwargi paman Pandhu apa dene bibi Patri. Pikang mriku sakono. Kasendhal mayang dening dewa. Jadi banget-banget lenggonku ngrasake. Budaya mung kepengin nyuwarakake wong tuamu. Kowe nyantek cumondok ana ing bocah ing Gunung Camurdimpo. Satire gayuh marang kasuwar gandhe wong tuwa yo di. Sae kanggo kawopo aku kaya iki, Pandhawa kaya iki. Nanging Pandhu mamaku ingkang mungkin juara aku. Kasendhal mayang dening dewa. Kasunyatan kudu nyeblok ana ing kawacana diwuku. Di wujud perdinan nak marah kok buane ora kono ngene. Pati uripku tak pasrahke marang Gusti, lamun bisa wong tuaku Pandhu lan Patri ibuku bisa munggah ana ing kasuwargan sakti. Aku terima mati waton wong tuaku munggah swarga. Oh, bule kamarku. Hey.